Di hari pertama ziarah haji, masya Allah. Seperti ini guys, rame nih Pak Poh ya. Yes. Ini kawet kapan Poh, Pak Poh niki wau bar maghrib bling. Setelah jam 4. Jam 4 rame pisan antri. Masa jam 7. Iki wis ra kok berlungguh berarti ya kanca-kanca Satgas ya. Oh, ngono, siap. Lebih padat. Padat pol ya. Lebih padat. Ayo ribuan pol ya iki mong ya. Lah iya. Parkir mobil kayak ngono lho guys. Yuk kita pantau delok wong sing antri nih jalan saiki. Nah cuma magemoy, nah ki. Di ki main di ki cah gendong. Ki delokan ki, payo satgas ya delokan ki. Wei mau mulai raisuk. Mulai. Raka berturun ya. Tilaan kayak ngene lho guys. Wong jaro kaji rame nih kayak ngene iki lho guys tilaan. Wong antri ngampe sing konan lho. Ki buntute teko kene. Tadi bar maghrib ngampe teko kene guys. Iki lho. Piye? Iki mung wis suwat. Pikachu enak ora? Pikachu iki mah aku gak live, Pak. Heeh. Pak pusat live lho kowe Pak gak live. Aku bedon aku langsung gak penak aku ya. Allah. Ala ya caca, aku biasa aku kan ngono to lek pusat lab. Tapi iki aku arep lab nah. Ternyata kan iki oi payo. Iki piye kok gamble pentile ketok ki oi. Piye anakmu di sate mangga, Bu? Payo. Lah iya to, lah iya to. Ketemu Pak Ses iki mengga jaro kaji di hari pertama ramene kaya apa kowe enggak kecepet Pak Ses? Ya aku ketabrak mak-mak guling kok iki mengko. Sampeyan iso guling? Ya. Ya kuat era mama ya. Oleh bokong ra? Ora cuma bokong. Lah terus malah dhuwur. Kata-kata hari ini Pak Sis, piye iki? Pak Sis, channelku kena banet to. Sing santri STW solusinya piye ya? Kon banding. Ya banding lho. Aku ora iso. Oke, tanggal loro aku ndek njaluk tulung ni Amadoh. Ayo guys, duluan guys. Antri nang ngambil teko kene iki lho. Ya Allah. Iki lho. Iki ngambil teko kene lho guys. Masalah. Uang pirang ewu iki. Ki iki kok ngambil jam piro? Lah ya lon iki. Iki lho. Ngambek ya lon. Belum kok ngambil isu iki kok jelas. Oh ngene engko teko kono iso mlebu isu. Nah, iki. Ya Allah. Wes maem, Bu. Kampung. Ya Allah. Ya Allah, gerdet mlaku. Lumamu ya Allah, gak di bar diseni pisan. Lho gak jalan masalah, gak sakmono kene lho. Yo. Gak mari jam piro iki engko, ya ta? Padahal iki engko dibatasi sampai jam 10 lho. Iki ngampe ndoprok lho ibuke ya Allah kena. Ya ta, iki lah wedhe sampe luntur iki. Anu kebagian pola ta, Mas. Ngampe entek Bu pokoke. Dhisike ampe sampe jam 10 ngampe jam 1 lho. Kuwi kok lek kembang. Lah kuwi kaya sayang kuwi. Kembange maksudnya. Kok doleh kembang to kok jero. Lah iki lho guys, delokan iki lek penawar ro tanggamu guys. Roh tanggamu, roh bulurang kok disapa apa meneh Bu RT sing antri sowan hari ini guys iki. Gini iki ya nek bulura Bu RT buka mitua Bu Jogoboyo kaya ngono. Versi 33 ya Bu. Oh ya.